Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Binadirillahi ta'ala al-fatih. Ila hadrat Nabi Mustafa Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ila hadrat ya Rabbul Syamin wa qabal al-Awthil Azam Sultan Awliya Sayyidina Hasan al-Yashadi. Wa ila hadrat Syedina Murabbi Rahina Maulana Nabi Muhammad Sayyidina Hashim. Khususan al-Qutub Syekh Abdul Malik bin Ilyas bin Yahya. Wa ila hadrati masyayikhina masyayikhina ustadzina ma'alimna wa walidina khususan masyayikh Daratul Ansanya. Wa ila hadrati sahibi hadzal kitab Syabaibul Ulama Syekh Misbah Mustafa Usuli Mafuraya Manfal. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi wa madana bi asrarihi wa ada alaina al-waqati fid darin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif nuli sawuse nyawang hakikat kang mengkono bakal bisa waroh kaya mengkono bagus lan indahe gegaweane Allah. Nuli ningali rikate perubahan-perubahan ana ing zaman saiki. Kang empere kaya wong kang lawas lunga nuli weruh desane lan wis parek karo omahe. Tegese kanggone dalang kae ngelak wae wayang wis marek-mareki rampung. Dadi ringkese aja nyawang muncule ilmu-ilmu kang canggih nanging ngawasana rikate perubahan-perubahan lan ngawasana rikate mangsa sedina lan sewengi ing kene penulis. Mangsa sedina lan sewengi. Ing kene penulis sedidik arep ngaturake dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kang mangsa iki wis wujud. Rupane dawuh saya khruju ahlul makkata thumma la ya'buruha illa qalilun thumma tamtali'u wa tubna thumma yakhrujuna minha fala ya'uduna fiha abada. Rawahu Ahmad Ibnu Hanbal an Umar bin Khattab. Artinya penduduk Makkah itu bakal metu saking Makkah muli ora ana kang liwat Makkah kejaba namung sedikit. Yaiku zaman revolusi Wahabi. Mulai Makkah iki bakal kebak penduduk lan dibangun macam-macam bangunan. Mulai penduduk Makkah bakal metu saking Makkah. Mulai ora bakal bali menyang Makkah selawase. Yani hingga dina kiamat mesti para muslimin ing zaman saiki ngerti kaya apa bangunan ing Makkah ana ing zaman saiki macam-macam bangunan dhuwur-dhuwur lan tingkat-tingkat macam-macam dalan terowongan kang bagus-bagus cocok karo dawuh Kanjeng Nabi sematam tali wajibna. Jadi iki dina tinggal nunggu matune penduduk Makkah saking Makkah yang ora bakal bali maneh selawase. Teka ing kene mukadimah iki den pungkasi nulis ing kitab iki penulis arep ngaturake telung bab kanthi maksud supaya muslimin bener-bener bisa ngaturake awake ana ing perkara ngadepi tanda-tanda saya parke dina kiamat. Lan kang penting yaiku ibadah kanthi ilmu kang bener. Mergo gawe kanggo sangu ibadah. Lan didik para putra putrine tumuju marang putra putri kang saleh. Aja kesusu
blerengen nyawang kebiare donya ing zaman saiki. Lan yen napa dawuh saking Al-Mukarram supaya dipikir dhisik wis bener cocok karo Al-Qur'an lan sunnah Rasulullah apa durung senajan pinter omong. Bab kang sepisan nerangke dawuh Rasulullah SAW kang gandeng karo saya parke dina kiamat lan dawuh kang gandeng karo kedadian sawise den tinggalake den Rasulullah SAW. Kaping pindho nerangke kepriye kahanane donya sadurunge dina kiamat. Mulih ing pungkasan bakal den aturake syiaran tandha saya parake dina kiamat kang prayoga den apalake. Karo sapa dening para muslimin kang sepuh lan kang enom utawa para putra. Bab kaping pisan yen nerangake tanda-tanda saya parake dina kiamat. Imam Nawawi dawuh ana ing Syarah Muslim yen apa kang dadi tengere parake dina kiamat iku ora mesti haram krana wong siji ngrawat wadon 50 iku ora haram. Nuli dening para ulama tanda-tanda parake dina kiamat iku ana kang disebut alamat sughra tegese tanda-tanda sing cilik lan ana kang disebut alamat kubra tegese tanda-tanda kiamat kang gedhe yaiku alamat kang den umpamake wis ana ing ngarepe lawange dina kiamat. Jadi iki bab sing pertama nerangno tentang tanda-tanda dina kiamat. Jadi tanda-tanda dina kiamat itu dijelasno para ulama ana loro, ana dua pembagian. Yang pertama alamat sughra maksudnya tanda-tanda cilik. Sing kedua alamat kubra atau tanda-tanda gede. Bedane apa? Ini tanda-tanda cilik iku adalah tanda-tanda sing mendekati dina kiamat. Nek tanda-tanda sing gede iku tanda-tanda sing wis paling cedhak karo dina kiamat. Jadi antara tanda gede karo tanda cilik, iki cara gampangane iku sing luwih parek dina kiamat iku tanda sing gede. Jadi bagiane loro. Sing paling parek karo dina kiamat adalah alamat kubra atau tanda gede. Nah sing tanda adoh iku alamat sughra. Saiki bahas alamat sughra. Tanda parake kiamat kang cilik iku akeh banget lan sebagian akeh ing zaman saiki wis akeh kang liwat. Ana ing kene arep nerangke alamat-alamat kang isih lumaku lan bakal ganti alamat kubra. Jadi alamat sughra, tanda-tanda kiamat sing cilik iku wis terjadi ning zaman saiki. Bahkan enek sing wis kelewat ket biyen. Niki dijelasno tentang alamat sughra. Ana ing kitab Isya'ah kang ditulis dening Syekh Ja'far Al-Barzanji sawise neliti hadis-hadis Rasulullah SAW dawuh mengkene. Setengah saking tanda-tandane saya parake dina kiamat yaiku akeh perzinaan, wong kang sentosa agama dianggap khianat, lan wong kang khianat den percaya, gedene tanggal, akeh udan, setitik tetukulan, akeh wong kang hafal Quran, setitik wong kang pinter agama, akeh wong sing nyekel pemerintahan, setitik wong sing kena dipercaya. Jadi iki disebutno oleh Syekh Ja'far Al-Barzanji tanda-tanda kiamat berdasarkan penelitian beliau terhadap hadis Kanjeng Nabi. Ku ana akeh banget. Sing pertama apa? Akeh perzinaan. Akeh wong sing karo bukan mahrame. Bahkan saiki iku kaya sebagai hal biasa. Cedhak karo sing ora mahram apa meneh saling pegangan tangan karo sing ora mahram iku
sesuatu sing berdosa, termasuk tanda-tanda kiamat. Tapi orang-orang sing nglakoni iki ngerasa gak piye-piye. Umumnya wong lah kaya ngono seakan-akan. Padahal iki merupakan tanda-tanda kiamat sing disebutna oleh Syekh Ja'far berdasarkan hadis yang Nabi. Wong sing mentoso agamane den anggap khianat, wong sing khianat den percaya ken gedene tanggal, akeh udan sithik dulu bulan, akeh wong sing apal Quran, setitik wong sing pinter agama. Ya aja sampai misal awak dhewe ngapal Quran misal pengen duwe target 30 juz. Kira-kira oleh ora? Oleh, sangat-sangat dianjurkan. Tapi aja sampai perkara menting nang ngapal nodak tapi dene gak gelem nggae perkembangan ilmu. Maksudnya ngene. Sing ditarget iku apal tok, tapi gak ora mburu ilmu agamane. Iki penting, asline penting. Awak dhewe nek pengen ngapal Al-Qur'an iki yo karo mempelajari ilmu-ilmu agama sing liya, aja sampe ngapal Al-Qur'an tok. Terus wong sing nyekel pemerintahan, sedhik wong sing kena dipercaya. Quran den gawe sulingan yaiku kaset Quran. Wong Islam maes-maesi masjid. Atine Islam padha suwung, yakni saking iman. Akeh wong sing pidato, para ulama padha seneng campur marang wong sing nyekel pemerintahan. Aweh fatwa kang gandeng karo kedadian sawise den tinggalake dening Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bab kaping pindho nanging kepriye nganae donya sadurunge dina kiamat. Muli ing munggasan kal den aturake syian tandha saya parake dina kiamat kang prayoga dinapalake dening para muslimin kang 10 lan 6 utawa para putra. Wallahu a'lam bishawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.